Kaping apa, Mas? Iki lho, nyelametno iwak sing kelep ngene ndak ya sakno. Kudu aku kan wong sing orang yang baik hati, tak selametno iwak sing kelelep padha kelelep iki. Kudune diselametno ya? Iya, sakake. Apa ora iso nglangi? Hah? Apa ora iso nglangi? Iso nglangi tapi suwe-suwe ya kesel. Mulane iki ya selametake daripada kelelep harus nulungi ya. Hati. Oh iya iya. Loh, mak selametake. Yo, ngene iki keluargane rak sik matur nuwun. Lah ya tak selametake, matur suwun karo aku kudune kowe. Selametake deleh kene ya. Nggih, kancamu Mas iki kok? Nah, iki jenenge manuk kuntul. Bis kulubis kuntul baris. Enggak mau bejo mau jin ono iwak bandeng wong ke nunggune ya cuma mancing ya mancing bayi ya. Awaras kene. Itu ta? Saya lagi lotol-lotol ya lho. Kalau saya salin sih. Saya belum gaji. Di mancing kene mesti ono. Ono bro. Ah, klambine dideni Mbuk Dani wi. Oh, bocah rak sopan iki. Gembal ya, ancane gembul. Jeruane. Jeroane bedel ya. Lha suruh wis sih. Pakai nama kono. Kok kuliti lho. Iki lho. Mangane Pak opo iki yen? Kaci cilik. Piye bul iki bul? Yo eksekusi mutilasi. Mesti kula karek langsung dibakar ta. Taine. Iwak kenane taine kena. Iki lho sing sere lho. Yo ngono sing mesra. Ndoke anu ndoke lek. Aja buk ngawur asu. Lebih dipangan pitik pangan luar. Iki lho yen bedel. Iki lho. Ala gedhuwot to. Iki lho wis iki nganune kok. Ojo penyakit iku. Iki lho. Dicaci kok ngono, medeni wong. Usus iku lho. Ngawur. Iki lho bapakmu. Bani mau. Kremping lho. Enak lur. Mantap lur. Ki lur, iwak lur. Iki pasti sego iki. Wong telu. Apa iki? Wong telu sih angge. Wong loro wong roman. Yo gelu. Belum. Ayo tong. Nah, segere lur. Seger lur. Karo ngopi pemandangan sahdu tenan. Mas Paris. Lebih lah masa ya Mas Patong. Mau cukup pecapna kok. Mangan iwak bakaran enak. Mangan iwak mentah. Lho apa?
banyu. Ono banyu, stasiun Temelas sakit motor. Ya mibur kan. Lah ora iso mibur mulai, nek iso mibur ora tak budal. Karena aku moro nek ora iso mibur ora tak budal. Pecekel tak suruh tambah bulayan.